gedhe dhewe. Lah mboten gedhe dhewe sinten sing gedhekne? Apik iki, jos iki. Luar biasa. Sampeyan ngerti gajah? Ngertos. Nggih. Carane nglebokne gajah ning lemari piye? Carane nggih. Iya to. Rumangsaku sing wayangan Iwana Mulya, lekak pelaosan kono kenek jensete. Iki sapa? Mbak Lia Sundari. Nah, iki asli piyayi saka Ngayogyakarta menika Mbah Supar. Ning sampun hijrah wonten ing Sragen. Nah, iki Mbah Supar niki Lia Sundari. Menika spesialis tembang-tembang klasik, gegendingan, menawi adik-adik anak-anak menika mboten merantasi mangke mesti ingkang ngrampungi mesti Mbak Lia Sundari menika. Pokoke apa wae yen bocah-bocah ira ngrampungi Mbak Lia langsung sing ngrampungi. Mbok sak mangan wae kok do rantek. Sing entekne ya Mbak Lia niku. Mula nganti mlembung semonten mergo pancen ya eman-eman jare nolak rejeki ayo. Sisane sinden liyane dilumpukne dadi siji ayo. Ayo, eman-eman. Menika Mbak Lia kalajengaken yang nomor 2. Waduh. Apik. Kaya adike Mandra iki sapa sing beda lho. Ayo. Apa? Omas. Menika Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aslinipun saking Widodaren Ngawi. Ya. Mila nggih piyayinipun kados widodari temenanan. Ya, ndarat wonten ing Wonomulya mriki. Menika waranggana serba bisa. Mboten namung teng wayangan, teng klenengan ugi mangkat. Mangke yen campur sari ya mboten keri. Pokoke dunianya dipersembahkan untuk gamelan dan wayang serta karawitan kuwi Mbak Tutik. Iya apa? Panjenengan iki tenan tulis regep kuwi lho gumunku. Wong gamelan sik lagi ditata dhek wis lingguh ning kono kuwi ya, Nduk. Ayo. Wis gunas-ganas wicarane ayo. Gamelan dimotrek go mlayu dhek ngoyak nganggo sepeda motor ya gunas-ganes kok, Nduk. Ayo. Mergo saka cintane karo gamelan. Mbak Tri Hasuti Piyayi Anggun. Ya. Jos luar biasa. Kalajengaken nomor 3. Wah. Mripate lho. Ayo. Pentelang-penteleng. Menika Ibu Sukesi Rahayu menawi Piyayi Wana Mulya mriki asring riyin midhangetaken utawi mirsani teng televisi dalangipun Pak Anom Surata utawi Pak Entus Susmono utawi Pak Naryo Surabaya nika mesti menika wonten Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Ya luar biasa. Ya niki ya dadi apa bintang tenan ya mampengi kae bintang tamu harian dheweke. Yen ngene iki tanjake tenan. Ya. Saking Jaten Karanganyar niki wau Mbah Supar. Ya. Pak Supar wis ping 3 kok tindak ngene dhewe. Tenan. Pengen ndang memastikan ayo. Tur angger ngene dhewe mending ngastara kok pirang-pirang kae. Matur nuwun Mbah, Mbah. Ya, ping 3 kok estu lho niku tanggal selangkung dadi dinten Minggu malam Senin Pak Cahyo. Nggih. Let seminggu mara neh. Estu lho niku kula sing gagungan kersa niku badhe ngunduh mantu. Dinane Minggu malam Senin mboten Setu malam Minggu mboten Pak Cahyo. Nggih. Ping 3 aku mbaten. Piye tegurine tok ora manjer iki piye mboten. Ning wis dirampungi dilunasi karo Mas Mulyadi ya. Terus nglerek melih Mas Yosep ya. Lah menika kala wae nembe kemawon nembang Sarung Jagung menika nggih. Mbak Dian Munasiroh. Wah, apik. Lah kuwi lho, delok kuwi. Kuwi garwane Mas Sigit Gapuk. Kuwi waranggana unik kuwi. Ha iya, Angger dhek iki rekake gawe setelan Banyol, lek ora lucu awake panas kok, Nduk. Ayo. Menika saking aslinipun saking Laladan Pule Pilang Kenceng Madiun. Ning sampun dipun boyong dhateng Solo kalian priya saking Laladan Plaosan mriki Mas Sigit ingkang asta saron menika nggih. Ayo, terus nglerek melih. So nggih. Wah, iki.
Menika waranggana saking Kota Tahu Kediri. Mbak Birgita Ayu. Ya. Tahu takwa, tahu kuning lho. Saya awakmu dolan ning Kota Kediri ning area alun-alun kiwa tengene kono ngen klenteng barangke mesti ana tahu takwa, tahu kuning. Men iki 3 dina kepungkur rek ya dolan ning nggonku gawane oleh-oleh tahu. Padahal niki kula gawane tahu takwa. Mang Dahar. Ya, tak panganten anak krius no. Wah, jan nyermumuh lho. Ayo. Tenan. Tahu takwa iki spesialise iki dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Ya. Kuning ya kuning. Surut-surut ya. Ayo. Terus kalajengaken lerek meleh, ayo Sep. Nah, wah. Sik ndi antenmu ora ketok iki. Ndawanda, wah. Wis seragam karo kancan. Wis mawi antene beda. Ayo. Kangge anten radio, ayo. Junduke to. Menika Mbak Wanda Amara. Saking Laladan Jogorogo Ngawi. Nah, nggih. Piyayine mendel meneng ning mangane akeh. Nggih, Pak Dalang. Oh, apa? Niki Mbak Wanda niki wau wingi nembe ujian pembawaan. Alhamdulillah nilainya sekawan. A. Wah, Plus. luar biasa. Wah. Hebat toh? Nggih, elok. Selamat ya Nda, Wanda. Wah, elok luar biasa. Biji papat ki nilai tertinggi lho. Ayo, Ditumong pira papat iki? Dipek dhewe no. Pek dhewe syukur selamat sukses. Jan. Iya. Ayo lah bapak guru sing biji mesti murah. Engger umi iki wayahe ngrebab jane dhek urung iso lewati saja lewati. Ayo. Pinter lek nyelametne karo anake. Lerek, Sep. Nah, menika saking Laladan Ponorogo, Mbak Nazwa. Mbak Nazwa. Sapa komplit iki, Mbak? Nazwa sapa? Najwa Amarila Iswananda. Ayo wis. Ayo. Suwae ngono kuwi. Ayo, saking Laladan Ponorogo, Najwa. Apik, jos. Terus lerek meneh. Iya. Sret. Wah, iki wajah baru iki Madangkara. Iki cah anyaran, anyar apa pindahan? Anyaran, ora ngawut ae ora. Iki urung tau kambon apa-apa iki bocah iki. Karo Pak Buke pancen ya kon sinau tok, kon belajar tok. Saiki ya banjur ditembung karo Bu Kesi kok ya entuk mergo kuwi kose ning wis marangkung. Ya ning kosmu. Kuwi. Nduk Putri sapa asmamu, Nduk? Lintang, Pak. Putri. Samane kakung apa Putri? Kula Putri. Lah iya ngono kok lintang piye. Mbokmu jenenge Mbak Putri. Nggih. Sampeyan lintang sapa? Bladu. Titis Lintang Pambayun. Waduh, apik titis. Lintang Pambayun. Wah, elok luar biasa. Titis. Ya muga-muga iso titis tenan sok lek sampean milih calon jatuh klami. Aja waton lanang ya, Nduk. Eman-eman ayumu. Ayo. Aja gampang engko kegodho karo lakune codot-codot sing ora tanggung jawab. Ayo. Mergo sampeyan tak ngibaratake gedang sing wis suluh. Ayo. Brongsomu sing rasa sing rapet. Ayo, kudu kaya ngono kuwi. Eman-eman iki lagi. Semester pira, Nduk, sampean Lintang? Kula setunggal angkatan kalih Umi, Pak. Oh, semester arep 3 berarti. Nggih, syukur lek mlaku 3. Endi daleme Urung ino. Kula Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kuwi pake pengendang hebat Sanggabuana sing ditulodo karo pengendang-pengendang saiki. Wah iya Mas Tlonteng ae lho. Ya, Mesti ya Pak Buke ning dalem iki mirsani ning YouTube lho. Pak iki lho anakmu, Pak. Ayo Pak, muga-muga sukses ya, Pak. Nah, ya mending ngono kuwi. Ah yes. Matur nuwun Genduk Lintang. Ya. Terus sing pungkasan, lah iki sing wis viral iki. Kenal dhewe omahku wis kesel kenalane songo ya. Kenalan dhewe. Nggih, dipun tepangaken nami kula Ning Umi Laila Hafifah. Ning nang ninggung apa piye iki ora. Ayo. Heeh. Bapak kula nyusul lho, Pak. Endi? Nika. Pak kok biayaan teko kene ngopo kuwi? Pak Wiji, waduh dalane angel tekan kene. Kuwi metuk karo anake mergo sesuk Umi diboyong mulih ning Ponorogo arep dijabne sesuk iki. Oh to,
Mboten. Ora to. Jenenge ampun ngoten niku to. Lah, piye? Pacar yang mboten gadah. Dole melas. Ya iki pengumuman kagem murah. Nek ora murahan lho maksude iki. Murah senyum maksude. Nggih. Ngendi omahe ngendi? Kula pidalem saking Waduh. Kopi dalam darene sekedap talik siram. Ya tunggale kuwi ya. Kula saking Kulong Ponorogo, Pak, Bu. Nggih. Terus omong apa ngono lah? Terus napa nggih? Napa? Sampun ngoten mawon, Pak. Ngono tok. Niki kula semester kalih badhe 3 niki. Kula muridipun Mbah Wir. Mas Danang, Pak Danang. Iya. Sing komplit to Pak Bagus Danang. Pak Bagus Danang Surya Saputra. Tak kira Pak Bagus Danang Surya 16 ora. Malah rokok ora. Adem-adem ngene sing ketok-ketok rokok tok nduk. Ayo. Ayo. Ngadeg kok ngadeg kok Ayo ngaturke lagon sik sampean. Yo dikurmati nggih tampa adem yo apa wi arum Bali yo diaturake ngurmati Umi Hafifah Kulong Ponorogo. Ya dos. Doa dan ucapan selamat untuk mempelai berdua Mas Mulyadi karo Mbak Sri Hartini piye Ayo. Mugi-mugi dumateng temanten kekalih pinaringan wahyu jodoh. Mugi-mugi bahagia selalu kalih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Saya enek mugi-mugine ora. Boten sampun niku mawon. Matur nuwun sik karo Mbah Supar. Matur nuwun Mbah Supar sampun nimbali kula sak rencang mugi-mugi rezekinipun panjenengan tansah lumintu Mbah Supar. Amin. Nang penonton sik, ayo. Matur nuwun Bapak Ibu penonton, pamirsa panjenengan sampun kersa mirsani ringgitan dalu punika mugi-mugi anggenipun panjenengan mirsani mugi-mugi dados renane penggalih kalih mugi-mugi panjenengan sehat selalu panjang yuswa rezekine kathah mungkin nek rezekine sampun kathah panjenengan anggap piyambak ngoten. Mang Sauri to Pak Bu. Nggih mugi-mugi ngono lho. Nggih mugi-mugi ngono lho ya Jiro lu. Ya. Ayo ngono nggih to mbok adem kok ayo. Ayo saiki nembang sing apik mumpung ditunggoni karo dosenmu ya kuwi Mbah Surya 16 ayo. Becik. Iki anu bae. Sampeyan tak tau nembang kae ngujiwat to, Nduk? Nggih. Oke, isih apa? Nggih tesih. Ya, sak bawane ya. Nggih. Oh iya, nggih. Tapi nyuwun sewu nggih Pak Dalang. Ngapa? Hawane radi asrep mungkin nek radi ngoten dimaklumi nggih Pak. Ya mugi-mugi ora kademen ya. Ndonga no, ayo. Ngono. Diaturke nggih pelok barang nggih. Umi Hafifah. Sik kok ndak mesti kliwatan aku sik nyelani dilo. Nggih. Menika sugeng dalu Pak Cahyo sugeng pentas mugi tansah mangke wilujeng sehat mboten wonten aral sawiji menapa kula Sairan Palangkaraya Kalimantan Tengah panggah tumut nonton pagelaran jenengan wiye matur nuwun ingkang mirsani wonten streaming ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sugeng dalu Pak Cahyo asrep nggih mboten sumuk ben mboten asrep digudreke kagem Pak Haji Bardi dateng geni langit. Wah nggih matur nuwun Bapak Haji Daryono, Ibu Purwati Klicareja Mejayan. Lah iki sing wayangan sok tanggal 2 iki. Matur nuwun Bapak katresnanipun. Nderek wungon ugi nyimak Mas Cahyo Kuntadi kalian Mbak Kesi. Wah nggih sembah nuwun saking Bapak Muhtar Hadi. Nggih, pun kula waos niki Pak. Selamat malam Bapak. Oh nggih, sugeng dalu menika tanpa nama nonim nggih. Kowe gambare wedok iki sapa iki? Nggih. Terus saking nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Cahyo Kuntadi nderek wungon mirsani monitor Kuntadi channel saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Wah, iki langganan lawas iki. Ayo.
wis nate nimbali karo awake dhewe. Wis mantoke anake sing rada uweng ayo. Biyen kae yo. Heeh. Terus Assalamualaikum Pak Dalang. Nderek tetepangan kula Pak Kasno, mbok bilih kepareng badhe nyuwun. Ya nduk antarna sik. Iki. Bawani. Doni Masmus tika ning Apa kae kok ndelok bal-balan. Ah iya. Halo. Angu jiwa mawe reseping hati Layak monitorku sok banter sok ora bae kok tutupi to yu. Nah kuwi monitor mburimu kuwi. Nah, kowe ndodok njal. Sret. Cek. Lah banter kok tutupi. Jaman cilik aku mbiyen iki Pak aku ndelok Pak Anom nang kono iki karo Pak Marno seneni. Weh ngalih, ngalih ngono. Kereng biyen Pak Marno biyen. Ha iya. Ngono Pak Marno batine mending Allah gawe-gawe ya. Ya Om. ngilang kira sokang sama Bapak Ibu pun nate mirsani Umi niki teng YouTube. Oh nggih, sing ora ngerti malah penonton YouTube iki Om pengen ngerti, Pak Umi iki kaya apa to, ngono to. nggih. Pundi Pakmu yang ndi Pakmu? Bapak nembe sare. Waduh, ya ini kok sare ora. Lek dereng sare kon rene ben roh ngono kaya apa to Pak Wiji iki ngono. Mriki Pak Wiji, anake kademen barang ra mesake ora. Pak ndang Mbak sedelok Ndang rene engko tak sangoni gitu ku arit. Ngekrek kowe kuwi wong tuwa tukane arit ora. Ayo. Rene Pak, ben roh sekali tok iki bar iki wis ora kok. Ayo. Raup sik. Sia-sia karo wong tuane wis ngukir jiwa ragamu lho ora. Heeh. Kemudian Niki lho, kledang-kledang niki lho. weh, ngriki Pak, ngriki jejer karo anake lho. Ha iki. Nggih. Entekno sik Om, entekno sik ngebar kuwi Pakmu ben ngendi kok. Sik to kesusu nyapa lho. Kari entek ta iki. Nggih. Sik ya Pak, aja kesusu omong. Sampluk. Terus naku sundul yati Nah, yo. Pak Wiji, sugeng dalu Pak Wiji. Nah,
Sugeng dalu. Ada nggih. Niki Umi asli anake jenengan. Senes. Heh? Senes. Lah putrane sinten? Yugane ibuke. Iya nek lak sponsore lak sampean ora. Kula namung nyetrum. Oh iya. Pancen sing Nggih pripun nggih? sampean nggih sok nembang bareng to. Kula to? Nggih, saged. Wis saged wae ya engko kira-kira piye lek putrane kaya ngono mesti pake lho mesti kang gini to rudung cilu mesti ngono wae. Sing kula nggumuni niku anu Mas. Apa? Mosok bes kabeh anyar kok terus semangat. Sapa? Jenengan. Sing anyar sinten? Wong iki S1 nggih kula pun gadah niki kok. Nggih, sing mari ketok anyar pancen wonge ngoten. Wah. Le dalang Napa? semangat banget mosok bes kabeh anyar. Mboten iki lawas asli sumpah lawas. Sing anyar sing ungu nika lho. Lah niki lawas. Lah ya benih ucul siji punan niki. Mboten anyar niki. Estu. Piye? Anu harapan ke depan untuk kangge niku Umi piye harapan ke depan? Harapane napa ki? Ya mugi-mugi dados sindan ingkang berkualitas, bermartabat. Mbuh berapa tahun lagi kan mesti to bakal entuk jodoh to. Kira-kira harapan jenengan pengen entuk jodoh sing model piye? Alah lek niku Lah iki pasarane dipateni dhewe malah ora ngono. kula namung manut kersane Gusti Allah. Wah, iya sing ngono kuwi sing apik, mili karo lakune banyu. Heeh. Ngoten niku, Pak. Mang nembang napa bar niki nggih? Kula ta? Nggih. Napa mboten Napa sak pocong ya entuk, arep cublak-cublak suwung ya entuk. Lah ora iso kuwi ya halu-halu Bandung ya oleh ngono. Napa ngono? Pun kula kersane ditembang yogane mawon. Oh nggih. Sampeyan ra dibedhekan apa ta apa ngono? Buat kula ta? Nggih. Anake ra percaya. Ayo. Kewan apa sing sikile 5? Ayo. Kewan apa sing sikile 5? Kewan apa? Ah, ngerti ta? Kewan sikile 5. Hah? Ngerti mboten? Mboten ngertos. Yakin? Yakin. Kucing gondol gereh. Tunggale niku berarti nggih. Napa niku? Kewan apa sing gedhe dhewe? Gajah. Mboten saged. Loh, anu kudane lho. Alah mboten saged. Sapi. Mboten saged. Lah napa? Kabeh kewan niku gedhe dhewe. Lah mboten gedhe dhewe sinten sing gedhekne? Apik iki, jos iki. Luar biasa. Sampeyan ngerti gajah? Ngertos. Nggih. Carane nglebokne gajah ning lemari piye? Carane nggih. Pripun iki? Ayo, carane piye? Ora entuk mecah kaca, Pak iki, ayo. Piye carane? Nglebokne gajah teng Lemari. lemari. Nggih lawange dibuka, gajah duduk niku. Udu gajah kewan tenan duduk lho. Kula kinten sarung gajah duduk. Udu gajah tenan. Piye? Lawang dibuka? Mboten saged, Pun. Iso, lawang dibuka, gajah dilebokne, lawang ditutup. Perkara sedeng utawa ora kan dudu urusane dhewe to kuwi. Cocok. Nah, ada satu lagi pertanyaan. Ada seekor rusa yang sedang ulang tahun di tengah hutan. Nah, kabeh kewan iki padha nekseni le ulang tahun teko ning kono kabeh. Ada salah satu kewan yang tidak datang. Sapa kuwi? Sapa? Ayo, wis dibocori lho pisan. Apa? Sinten? Jalak. Nah. Napa? Jalak. Kok iso jalak? Heh? Lah kok disauri wae ngono kali penonton lho. Sing ra teko gajah, mergo gajah ning jero lemari ngoten niku. Ngoten niku lho. Cerdas-cerdas ya mriki. Kewan niku sing paling ngayal niku kethek. Mboten saged. Nah, ngayal to, Dik. Ngayal jenengan niku kula kandhane kula sampeyan matur to, kewan niku sing paling ngayal kethek.
Kan ajeng kula kethek ngeyel niku ya. Ora. Kula gur ngomongi kok ya ora. Tunggale niku niki. Wis. Padha-padha bapakku kok ya umpan-umpanan arepan. Golek pasaran ning kene. Iya. Nggih. Pun. Kersane sari bapak kula. Sayang. Oh ya sayang, sesuk nyopir ya. Nggih kok. Oh iya nyopiri bintang tamu. Ben ngerti teng YouTube oh iki lho Pak Genduk Umi iki lho. Jadi kehebatannya Pak Wiji bukan karena beliau sendiri yang sukses, namun bisa membimbing, mendidik anak seperti ini. Lah kuwi kehebatannya Pak Wiji. Ya, yo diaturake ya. Iki. Ora sangadeg lho Bu Kesi, ora. Ha iya. Aku kok yo lho iki krasa lho iki. Kok gagalan Jim, aku njaluk tulung Jim. Ayo timbangane dadi penyakit lah ya. Monggo diaturake. Sugeng dalu Mbak Triastuti Tirnawati. Selamat malam. Waduh, tetap semangat toh? Saya tuh selalu semangat. Alhamdulillah. Piyayi lek kaya ngono lho. Piyayine alus gemeske jan. Diatur ya. Lah nggih to. Kula niku jan pripun nggih? Welas asih ngono arep piyayi kados jenengan iki. Piyayi putri anake do sukses kabeh. Sampeyan ya ora kendhat anggene nyambut gawe, bot-bote mikir karo keluarga. Ayo keluargane tanggane. Halo ta, arae. Apa to? Tegese bersahaja kepada tetangga ngono lho. Pak Yaya. Ngapa? Pak Yaya. Apa? Hawanya kan dingin sekali. Terus? Sama saya tuh jangan kasar-kasar. Terus kon piye? Aku ya ora kerasa. Gunah aku ngomong lek kowe gemeske, piyayi marai welas asih. Ngono kok iso kasar piye to? Lah tapi kan mikir keluargane tanggane. Masa aku mikir tanggane. Orang itu yang bersahaja, tegese wong sing apik, sing dipikir ora mung keluargane tok, tanggane ya dipikir. Dadi yen ngetan 40 omah, ngulon ngalor ngidul 40 omah, kuwi jenenge tangga, melu gotong, melu nyangga. Yen tanggamu lagi prihatin, kowe duwe kewajiban nulungi tangga. Karena yang terdekat itu sebenarnya bukan keluarga, namun yang terdekat adalah tetangga. Napa ngaten ta Pak Bu, nek mriki ngaten niku nggih. Oh iya, 100 untuk Pak Yoyo, sampean dalang pinter lho Pak Yoyo. Aku ngefan lho karo jenengan Pak Yoyo. Wis ngerti kowe kate SMKI ngefan karo aku kate. Mas Dar. Loh, Pak Yoyo. Ngapa? Tadi siang kenapa? Saya itu ngopeni yoga-yoga. Lho. Masa? Enggak. Nggih pamane enek sing butuh rokok ya tak tukokne ngoten niku. Kula niku mbah lho. Nek ra ono aku yoga-yoga niku nasibe mbah lho Pak Yoyo. Lek butuh rokok piye? Iya tak tukokke ngoten. Oh akhire terus ngerokok. Nggih. Sing ngerokok sapa kowe? Mboten niki lho Mas Dar, Aji Mas nika lho. Niku lha niku mau nek mboten nonton kula walalah mbok dadine lho Pak Yoyo. Aku ya matur nuwun karo Dian, ngene maroto muasak ra leren bocah ki mau. Astagfirullah. Niki to. Niki jam 12 niku nembe tangi. Lah isuke mergo dhek seolah-olah kok. Mboten saestu mboten untek-untek kok. Wong sak kamar kali kula lho. Oh iya to. Ning gone maratuwa ki ya esuk iku kudune ya kebon jam 7 nika nggih nek kula lho. Biasane kebon-kebon niku kula swaponi jam 5 nika. Bar niku terus lemari kula resiki, cendela kula resiki. Terus bareng niku kula ngepel. Lah nyuapu, terus lap-lap kula resiki napa kula resiki. Dadi ngantek gene mertua niku resik ora enak apa-apa. Oh, bae kuwi bajiret lek kuwi ora. Malah Copet. bandane maratuwa iso di ora pareng. Halo Birgita Ayu, aduh. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nah, ya jan. Mau kanca-kanca do jajan dhewe-dhewe to? Nggih, jajan ki ambek mau. Oh, cukup atur besok karo lapor. Jenengan joli nggih. Jenengan joli. Ora ya lapor tok ae karo aku. Ya lah, Pak. Ayo. Mbok wis enek jemput neh nggo isu. Nggih. Wes iki lho sing mirsani nadyan ora pati akeh. Ning iki piyayi nyeni kabeh. Nggih, Iki bukan penonton wayang namun pengamat wayang. Lho kaya ngono kuwi lho. Nggih. Lah lek nggugoni senenge dhewe, timbangane tengah wengi ngene iki nyapa ning kene. Lho sare teng dalem to. Ning mergo piyayi Wonomulya kene adalah peduli terhadap seni tradisi jati diri bangsa. Mula direwangi adem kaya apa tetep mirsani wayang. Tepuk tangan untuk penonton kene.
Pak. Nggih. Nggih lan. Mugi-mugi, ayo. Lan iki acarane napa, Pak? Acarane mboyong temanten. Mboyong temanten. Sinten nggih manten temantene? Mas Mulyadi. Mas Mulyadi lan Mbak, Pak Bu. Mugi-mugi temanten kekalih. Duwe anak. Nggih, dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih ta Pak Dalang? Betul, betul. Nggih, mugi-mugi kula nggih ndang nyusul. Nah iya. Lah semawis kaya ngono. Kari order. Ayo. Ya iki diatur kayak bawa coba disilihke ngen bawa ngendi ngono. Arep apa kuwi pangkur ya oleh. Ayo monggo. Monggo. Nyilih kae ngen kangen oleh arep pangkuri nasa boleh. Pangkur biasa kemau. Pangkur biasa cakepane mingkar-mingkur to? Napa Mbak cakepane kangen ke ya? Wah kangen kok tamu. Iki nyilih bawane kangen kuwi jenenge. Soalnya ya udah kangen. Kok kangen? Pak ya kok sik to, kan iki kan enggak pulang to dari kemarin. Jadi kan yo kangen. Aku yo kangen karo kowe ya, Tik. Kangen pengen ngopo, mdewe glundungke. Kok roh kowe? Aku nak rene, nak war ibu-ibu aku sia-sia. Bu, sugeng dalu, Bu. Nggih. Dalange ganteng nggih, Bu. Nggih, lah ya Allah. Niku lho Bu nek teng griya Bu, dalange niku kados Roger Danuarta. Jenengan ngertos, Bu? Ora sing ngerti. Itu tilek tak jarne susi saya rono tekan dur truk lho. Mulih dhewe. Iya. Yo pangkur, kangen ya. Kangenku tanpa upama. Mung sliramu. Mung sliramu kang dadi talenging hati. Noneno. Pos lawes. Was lawes anggonku nguyuh. Kok iso nguyuh nyandi arepe? Wis lawas anggonku nunggu. Nguyuh kan. Anggonku nguyuh. Nguyuh ya, Pak. Sing jelas. Lah nguyuh ya aku melu lho, ora nguyuh. Lah sampun niku wau. Tobat bir. Lawas anggonku nguyuh. Cerit. Kowe gak pakai karo Mbah Wir lho. Guru lho, dosen lho, apa kewal kudune. Jelas. Kali ini. Was lawes anggonku. Awas lek nguyuh. Pak sik tebak, Pak. Lah aku ngelekne ngomong nguyuh neh ora. Nunggu. Nanging amung leledo. Nanging amung leledo. Oper, ya Mbak Dian Sastro Wardono. Ganti meneh. Jeneng kok kamu men Pak yo ya. Akeh no ben angel golek polisi ya. Nah ya KTP-ne kae biang. Ayo. Mas Dan. Ngene-ngene aku berjasa. Setya maler mau angin ya tak kaya tolak angin. Lah set wis asah ngono karo aku wae. Dadak ra ngawaki ya. Nyedaki aku wae lho. Lah Setya. Jebul bareng bacutan entuk-entukane do kaya ngene iki to. Mas Setya. Tolak angine enak ya Mas ya. Ora mbok keroki, Mbak, ora mbok keroki. Anu sesuk. Oh, sesuk. Ora ana nggih beling ya. Setya wis mari tas. Langsung ditutupi ki lho. Ayo. Ayo Ti. Rinten
Wis to. Halo. Kuwi bokong nyedak-nyedit bokong tembelan nek ngendel-ngendel. Pak Yai ya. Asli lho tembelan kuwi asli. Pak Yaya. Apa? Bokong tembelan iku apa enak Pak Yaya? Nek pas lungguh niku kan empuk. Nek ngadeg niku mekrok. Saestu. Dadi nek jenengan niku sekarepan tak kei bokong tembelan. Dadi nek lenggah niku napa niku bokong niku ora nandes ora lorong lho Pak Yoyo. Dadi kaya empuk entuk bantal. Tapi nek engko nek dienggo munggah mekrok meneh. Ha iki mekrok iki. Mekrok. Mlaku nggih bantal lagi bantalku nang kene iki ya. Buka sesuk tumbaske bokong pasangan ya, Bu. Ora sudi. Mbak Tuti. Dalam. Iya kok. Samane aku nggumun lho. Mosok dalang ki wibawa lho. Loh, Piye? jeneng kok- Pak Yoyo, ngono kuwi piye jawabmu? Mosok arep dalang iku ora ngajeni. Kita kan sudah biasa Bu Kesi. Sebelum jenengan kenal Pak Yoyo, saya sudah Lah. Sebelum jenengan kenal Pak Yoyo, saya sudah kenal Pak Yoyo Bu Kesi. Ya wis kono peken. Gelem ya Pak Yoyo. Yo, lek wani kono Ayo gelem nguncalne ning jurang kuwi ya. Ayo, lek wani nyedak kono, ayo diambung. Ayo lek wani. Ora apa-apa, wis tak liarke. Pak Yoyo gelem gak Pak Yoyo? As ora iso. Ana gur dosa nek kaya ngono aku. Dosae sisan sing ayu ora. Kandhani cukup ya goyo-goyo sing dadi korbanku. Ayo. Mboten guyon-guyon. Lali neh. Master. Niki ganteng ya Bu nggih sing genden nggih. Nah, niki mantan kula nggih Bu. Iya. Niku kulino kula mangsa. Kalau gue Master. Iya, diduduk Master. Tutun biatuke lho Dar. Tutuk nirunge lho Mas. Saya mau diduduk sama Master. Ayo tekan ndi mau? Lali to. Hangan. Duh. Hangana. Hari kala do eling karo aku nek iki sosio. Kowe iki nembango. Dan terus Nembange tekan titik sik lagi omong rung titik wis omong. Saya sukanya begini Pak ya jangan diatur-atur. Emang suka begini. Jan sinden kaya emprit gantil iki ta. Master lagi master yang enak dong. Iya. Sing enak Mas. Ngeling hangana. Hari kala Iki sirahmu tatapno meja. Seliramu. Seliramu Master. Cah iki obate keri ta iki. Nate. Pocong iki. Ngendika Wah, Sunda. Sunda kelapa iki bocah iki. Kari dia mesti tresno. Kan ini di pucuk, jadi kan harus bersunda-sunda. Ah iya, karepmu. Kari dhewe tresno lahir dalam kubur. Tresna. Tresna lahir treseng. Iki Pomo Tutik ya, Pomo Tutik nang kene ya. Pak Yoyo elek-elek kula niku nggih berarti Mbah Wil. Sing ngajari Mbah Wil niku. Ayo murid sing sasar iki ora. Hati Melu cirelu. Asem bocah iki. bagus kan Pak
Yoyo? Ah, nilainya berapa Pak Yoyo? Nilainya adalah min 50.